Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sun mata ajiku, salam rahayu, derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti Wejangan Jawa. Derek-derek sedaya, panjenengan pernah napa mboten nggadahi yoga napa nggadahi derek napa nggadahi adik ta sinten mawon nggih. Sing jenengan banggaaken, sing jenengan harapaken tentang masa depannya tak nopo nggih. Nah, jenengan mungkin pernah waktu panjenengan iku adik sampean, mbu dulur sampean, mbu wong sing sampean harapno iku mang arepe nglakoni tes utawa arepe mencapai keberhasilane, meraih cita-citane, meraih kesuksesanane, meraih impiane lah apa. Mbu iku daftar kuliah, mbu daftar polisi, mbu daftar PNS, mbu daftar kerjaan ning ndi, mbu tes pas tes opo. Lah, panjenengan niku berharap klebu, berharap arek iki mang nemu dalan sing penak, arek iki mang bakal nemu keberhasilane, pencapaiane, wis pokoke lah ngono lah pokoke. Intine sampeyan niku berharap sing apik. Berharap diterima kan ngono. Sing apik kan wis jelas diterima. Lah panjenengan niku akhirnya njaluk donga ning wong-wong akeh. Njaluk donga niki mang ya iso njaluk donga ning musala, njaluk donga ning masjid. Waktu panjenengan salat, waktu panjenengan ning yai njaluk donga ning Pak Yai. Waktu panjenengan ning tanggane sampean njaluk dongane tanggane sampean. Wis pokoke sampean njalukno donga ning sapa-sapa supaya diijabah, supaya diterima. Lah, iki lek menurut sudut pandangku ku ngene to. Awak dhewe iku ya apik njaluk donga ning kabeh sapa wae sing dianggepe iku mustajab lah dongane iku, dianggepe iku bakal diijabah karo pangeran. Tapi penilaian sing paling gede pangeran marang donga iku mang iki tergantung karaktere wong sing didongakno iku mang. Nah, donga bantere kaya apa? Donga gede kaya apa, akeh kaya apa sing ndongakno. Sapa wae wonge sing lakune apik, yen sing didongakno iki ndongakno wong sing bejat katakanlah, wong sing keliru lakune, wong sing kedosan, ya ora bakal dijabah karo pangeran to. Dadi ngeten lho. Panjenengan niku njalukno donga sak penake dhewe. Panjenengan golekno donga ning sapa wae, tapi ora panjenengan ora mikir, ora istilah iku ora ngusahakno pribadine sing sampean dongakno iku mbu anake sampean, mbu dulur sampean, mbu sapa iku sing sampean jalukno donga, sampean gak sampean umek kepribadiane utawa gak sampean dandani karaktere. Gak sampean dandani lakune, gak sampean hapus dosa lan riwayat eleke lah. Lha iki percuma panjenengan sia-sia. Dadi luwih apike itu lho, luwih apike yen kepingin anake sampean, anake panjenengan utawa sapa iku wong sing sampean banggakno iku mang ben iso tercapai keberhasilane, ben iso di bener-bener dadi pilihane Gusti Allah lah katakanlah ngono ya. Iki ya kudu sing pertama ora kok didongakno utawa dijalukno donga, tapi sing pertama sing apik iku kudu didandani lakune dhisik. Iku sing apik bener. Didandani lakune dhisik. Dikongkon poso sik, tirakat sik, dikongkon melek sedina sewengi, dikongkon nyambat pangerane, dikongkon sholawat sik, dikongkon nek wis tirakat wis mari dikongkon dandani lakune sik. Kowe dendam karo sapa, ilangno rasa dendammu.
kowe kedosan karo wong tuamu njaluk sepuro marang wong tuamu, kowe kedosan marang tangga kiwa lan tengenmu kowe kudu njaluk sepuro. Dadi dihapus segala dosane di situ, berusaha diperbaiki di situ, introspeksi, kongkon introspeksi lah katakanlah ngono. Dadi panjenengan umpama dadi wong tuwa katakanlah yo neng anak, ya kudune ngono panjenengan. Ojo anak iku dibanggakno dengan dijalukno donga ning dinggon, dijalukno donga ning yai-yai. Ora ana gunane itu. Yen anake panjenengan sampean umbar sampean jarno, lakune sak karepe dhewe, iku percuma, sia-sia. Dadi anake lakune keliru dijarno. Duwe riwayat dosa ora dihapus karo tirakat lan olah rasa. Langsung dijalukno donga kiai sing mari ngisi ceramah, donga kiai sing mari ngisi sholawatan supaya diijabah dongane, supaya anake bisa lulus lan sukses. Gak semudah iku, Lur. Kebanyakan saat niki ku fenomena saat niki ngono, wong tua kabeh. Rata-rata digolekno omben-omben ning para yai, digolekno cekelan ning para gus-gus ngono. Ben anak iku oleh keberhasilan, oleh hikmah, oleh kemuliaan urip. Padahal sejatine ya ora ana apa-apane. Dongane kiai Gus ora ana apa-apane nek ora diimbangi karo laku sing apik. Ora diimbangi karo iki ikhtiar nglebur dosane. Dadi anak iku kudu dituntun, Lur. Anak iku dituntun dhisik supaya lakune apik, lakune bener. Yen kepingin meraih kesuksesan, meraih cita-citane. Ora kok dikei keyakinan lan kepercayaan nek kowe wis tak kei dongane, wis tak jalukno donga marang yai lan ustad, kowe bakal diterima. Ora kaya ngono kudu, Lur. Iki padha karo sistem kepercayaan dirine iki kurang tepat sasaran. Sistem kepercayaan dirine. Pun paham ya sampe-sampe. Dadi aku gak ngalang-alangi, gak kok nglarang panjenengan iku njaluk dongane para yai lan ustad, gak. Cuma urutane panjenengan sing keliru. Dadi sing pertama kudune ya panjenengan iki istilahnya mang apa njaluk dongane para yai lan para ustad, para guru iki yo sakwise anake sampean, anake panjenengan utawa sapa lah sing sampean banggakno iki mang kongkon dandani akhlake dhisik, kongkon tirakat posoe wetone dhisik utawa tirakat batin lah apa lah pokoke intine kongkon koreksi awake dhewe sik. Baru banjur njaluk pangestune ning para yai lan para guru, para ustad. Niku sing bener ngoten. Enten urutane. Gak kok grusa-grusu, ora kok gak ngawur koyo ngono kudu, Lur. Pun guys, paham sampe-sampean nggih mosok mboten paham. Nggih. Nggih pun sekedhik mawon niki mugi-mugi saged damel manfaat panjenengan sedaya. Nggih pun sak menawa mawon kula nyuwun pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.